Sing nyuwara aku njaruk suarane sing banter, sing bantas sapa? Ah, tak golekne pesinden sing nomor 3 saka kene, Nduk. Oh, ngono ah. Sapa? Mbak Mayang Anjarsari kuwi primadonane Dwija Laras Indonesia. Ngono, heeh. Ya. Sajake kok jek cilik. Heeh, kuwi jek SMP kok, Nduk. SMP sekolah menengah pertama ora, sampun manak pindho. Ya, Nduk, biasane kuwi Burini. Ya, iki genti kowe. Oh, ngono ah, ya. Ya yang Mayang Anjarsari. Nah, ya kuwi cakepane tak tuliske sore mau. Ya. Ya jineman. Nah, digawe jineman. Nah, ya digawe sinom nyamat ngono kae ora bawa. Oh, ngono ah, ya. Nano nano nano. Nah, ya. Ya yang kayak apa yang? Suaramu yang. Ceh, ceh. Primadona kok wis ndoboli. Lah iya, ya. Ya. Ya ben. Daya Gelaring budaya Jawa. Gelaring budaya Jawa, ya toh, Ambawarsa den pengeti. Lah, senggakane iki mau dibaleni kabeh bareng kanca-kanca. Pak Sakerah, ya, coba Jiro lu, ya. Pak Sakerah, asli wong Madura, menenangkan musaka, mangan duit Madura. Pitutur luhur Pak Sakerah asli wong Madura, leren nggon musrakah mangan duit negara, tegese korupsi. Insya Allah Partai Golkar partai yang bersih, jauh dari korupsi. Ya ya. Iki senggakane digawe kabeh sinden-sinden tak kei jatah sita-sita. Ning bersangkutan dengan Partai Golkar. Contoh, numpak dokar, aku medun Solo, insya Allah Partai Golkar saya angrem boko. Ya, saiki diwiwiti saka Budwi Kurniawati. Kudu iso. Wis dilunasi lho iki. Nah, ya. Iki hubungane karo duit lho iki. Nek nganti pari amu kok kleru, nek nganti salah iso dipotong bayarane. Ya, ya. Ya, ya. Nano nano. Ayo Bu, hubungane karo Golkar kena, karo Pak Masudi kena, karo Medion kena, karo Pak Bupati ya kena. Nah, ya. Monggo Bu. Ya Bu. Mangan tahu karo gambar kidang, satu kata I love you untuk Golkar tersayang. Ya, luar biasa. Jur menang saya kudu kali ini ya podo ange ya. Ayo ana sapa jenenge Wanda, ayo ndak nganti kleru kowe kok takon ngambungi penonton lho kowe kok. Ya musik perawan dhewe kowe karekan ya. Dagangan iki Pak ya. Ya. Ojo penonton wong kancane dhewe do gelem kok. Ayo Wanda saka Ngawi, ayo. mangan sukun karo numpak deker, ayo menyang Madiun nonton wayang karo Golkar. Kadang karo sithik siji wae sing ngambung, emot ambunan mut, ambunan. Ya. Ayo nang